Sore-sore boloi. Ngadi ya? Yes. Kursi jen njaluk ya, Mbok. Direwangi nyebrang ya. Aku males nek tuku walesan ya ngene iki lho, Pak Eko. Sekali terjune. Sing tua malah ndelokke ngene iki. Ya ora bos. Bos ora bos. Ini pemuda Coto Kemaki. Iki mergo tegekmu to, Wek? Ora mergo bocahe to? Mek mergo tegeke wis nganu to, di kumbah to pas nganu Surawi. Ora iki ngancing. Lek ngancing lek iki lek. Sirup kok? Mangan nek siripe. Sirup no. Sirup tenan no? Mangan sirup kecekrek to. Yes.